Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala qawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-muharamun, para alim, para ulama ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ugi ingkang kula takdimi dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, para punden ingkang satuhu kinabekten ingkang pantes pinundi ingkang saha kawula sungkemi. Wabil khusus dumateng panjenenganipun kadang pisan sutresna saking Bagor Nganjuk sak pendherekipun ingkang kula hormati. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Nyoto Sagudrah Ibu Muryati ingkang hamengkugati ingkang bagya mulya. Saderengipun kawula angawali atur monggo langkung rumiyin sareng-sareng kala dherekaken ngucapaken raos puja puji kelawan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi limpahan rahmat nikmat taufik hidayah ingkang dipun limpahaken dumateng kawula saha panjenengan sami sahingga ing saat menika saged anuhoni angrawi punapa ingkang dados undanganipun Bapak Nyoto rawuh kawula panjenengan pinayungan kawilujengan boten wonten alangan satunggal menapa. Allahumma boten kata lumpen sholawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan dereki tindak lampah piucal ajaran den sunah-sunahipun mawantu-wantu syafaat pitulunganipun ingkang kula panjenengan ajeng-ajeng wiwit ing donya niki langkung-langkung bincangipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma dumateng para bapak dan para ibu sagung para pilenggah sedaya kawula badhe mbedharaken nggih menika hajat niatipun Mas Nyoto Gudrah Ibu Muryati badhe nyuwun paseksen panjenengan sedaya panjenengan sekseni nggih para rawuh wonten rikalenggahan dinten Senin Pahing Bapak Nyoto ngentas pitulus ingkang putra putri mantu sepindah kawastanan mantu bubak leres nggih para rawuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tembung bubak utawi bubaan utawi bubak kawah yektosipun nggih menika pintu utawi kori nggih menika kori kanugrahaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila Bapak Nyoto ngawontenaken kerun menika nglambangaken kerukunan. Mugi-mugi sirat maja temanten kekalih asaling gebyur wonten samudraning bebrayan agung manggiono atut runtut guyub rukun runtung-runtung rentengan ngantos kaken-kaken ninen-ninen wonten sak kanan kirining kerun wonten pisang jangkep sak ontonging menika nggambaraken palupining gesang dados tiang bebrayan tiang gesang kedah paring bebungah lan paring buah sumrambah dumateng sesamining gesang. Wonten malih cengkir gading sak kembaran dados tiang gesang kedah nggadhahi pikiran ingkang positif pikiran ingkang kenceng. Wonten malih wujuding tebu menika dadosna anteping kalbu pinangka dados teken tekun insyaallah tekan sedaya gegayuhanipun. Wonten malih wujudipun janur dong ringin lan andong. Janur menika yektosipun nur menika cahya saged paring pepadang sumrambah dumateng tiang ngagesang ingkang nandang pepeteng. Dong ringin menika tanduran ingkang ijo royo-royo indah adiluhung. Mbok bilih wonten permasalahan punapa kemawon dipun musawarahaken sesarengan insyaallah sedaya permasalahan pinaringan-ringan. Andong menika samya andum pandonga dumateng sesamining gesang insyaallah gesangipun pikantuk kabejan kamulyan donya tuwin akhiratipun.
Wonten saklajenge lurung sampun kala bedharaken kantun wonten ngajenge Bapa Nyata Ibu Muryati nggih menika wujudipun wonten takir saklebeting takir wonten gantal cok bakal lan jenang sengkala nggih menika yasaning Syekh Subakir nalika babating tanah Jawa. Dados tiang gesang kedah tawakalan dikir madhep manembah memuji dumateng panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Gantal cok bakal kangge cikal bakal sirat mojo temanten kekalih asalipun gebyur wonten samudraning bebrayan agung manggiana keluarga ingkang atut runtut guyub rukun runtung-runtung rentengan ngantos kaken-kaken ninen-ninen bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ing tembene mbok pilih kalian Gusti ingkang Maha Kuwas keparingan golek kencana ingkang saged tata jalma mbok bilih mijil kakung twin putri manggiana putra putri ingkang soleh twin solekah wonten malih wujudipun genuk kencana utawi bokor kencana nggih menika ingkang ripta njeng Sunan Kalijaga gambaraken kawontenanipun bumi langit jagat lan sak isinipun nggih sepindah malih mawantu-wantu kawula nyuwun paseksen panjenengan sekseni nggih para rawuh wonten lumahing bumi sak kureping langit punapa ta isen-isene nggih menika mboten sanes isen-isenipun sahadat Fatihah panegak panengah panata agama papan sandang kelawan pangan leres nggih para rawuh dados wonten rikalenggan dinten Senin Pahing Bapa Nyata Ibu Muryati sampun dados jejeripun ngasepuh sampun sah sampun resmi estu-estu mantu bubak nggih alhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad Sayyidina ahwalina wal akhirina wa salim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala li sahabati Rasulillah jamain alhamdulillah rabbil alamin Allahumma hamda yuhabi ni'amauka fi majidahu ya rabbana lakal hamdu amma yanfa'u jawabka karimi wa atimi sultanik Allahumma barik lana dunubana wa kafir lana syai'atina wa tabana mangal abrar Allahumma kafi Muhammad wa siwaki Muhammad wa kharam Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir kun fayakun wala qaula wala quwata illa billahil aliyil azim ya Allah ya hayyu ya qayyum ya azimu ya rabbil alamin Allahumma rabbana atinna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka rabbika rabbil izzati wa amma yasifun salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin megah-megahan babarista bibaan mbok bilih asal kala merati tesaken kirang hanuju prana dumateng manah panggelih panjenengan sami jer kawula namung manungsa lumrah mawantu-wantu kawula nyuwun pangaksama wonten ngarsa panjenengan sami kanthi saagung-agungipun akhiran billahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin yakti wedharing sabda beban kang pundi saya panjenenganipun yang puja kepunipun sirin katuraken gongi panuwun kang tanpa upami ing ngarsanipun nyata wujudipun sedakon katuraken ngarsanipun sedaya para tamu undangan monggo katuraken punika mangke pisang ngarsanipun sedaya para tamu dulur ingkang sami satu makempal saha manunggal wonten payiwan punika sembah nu sanget Mbah Kungsine sampun hampir tetusken lumadening adicara ing payiwan punika ngepara Abu Rampe den ndur melih Patri Samrekanca monggo kadang sinoman wigatos sing gati ing kepara samangke Abu Rampe kang wis piniji dipun ringkesi melih nggih pangapunten niki mangke nyuwun sabiyantu pangestunipun doa saking keluarga ageng Bagor anggenipun lenggah teng pundi warga Nganjuk lenggahipun teng pundi niki oke sedaya keluarga Nganjuk pangestunipun kagem Mas Niko kasuwun kabuh tindak wonten inggil sawetawis saperlu foto nggih nggih mangga lir gumanti warga saking Nganjuk pangestunipun foto sareng-sareng Mas Manten kalau semanggaken cumaket tindak wonten inggil sawetawis awit tebih
anggir panjenengan tindak ing payiwan punika panjurung donga saing keluarga nganjuk ingkang kasuwun tumuli kalajengna saing kula warga ageng pendem Ngaribaya lir gumanti pangestu foto nggih ya foto gentenan nggih gentenan nggih sedakonipun Bapak Nyoto tinampi dening sedaya kula warga ageng berkah nada sak wetawis tunggal wira lagon berkah nada Mbah Wardi ki ana Mbak Dewi karo sapa iki Dania ya nggih ya sak lagon nyarangi foto terus mangkit padi cara pasrah monggo Mbak Dewi Mbak Yudania jemene satawis